saka Gunung Pring. Nah. Sesuk tanggal 35 selo apa ora? Ya, Mbak Nova. Selo. Oh, nggih. Selo banget. Arepe sesuk tanggal 35 ning Gondang. Oh, nggih. Ning Gondang iya. 35 iya. Jan wis. Yuk, berdiri disepoti ora 6. Iya, Mas Dodi. Iya. Eleng-eleng imut iki. Iya. Iya. So. Eling Dik, eling imut-imut. Terus pelek pentil resi kecut. Iya, kowe jane yo apal lagu, Gong. Apa lagu teruk lagu lawas? Iya. Angger debu-debu jalanan kowe yo aku apal. Iya, terus niku Ardila. Mantos-mantos aku sing apal. Ya ora Mbak Nova. Mbak Nova? Mboten ngertos ah. Ah, iya. Hitung-hitung Mbak Nova kuwi wis duwe bojo apa silegan? Tesih lega. Alhamdulillah silegan. Kuwi yogaku ya akeh sing legan lho Mbak Nova. Napa nggih? Heeh. Sing Sing pundi? nah niku sing demung ya silegan. Sing demung sing Heeh. Oh ya masis. Ya oh. Oh Mister Dodi Nah, dia. Mister Dodi. Mister Dodi. Nah, dadi kumara-kumara wis bengi iki do mabur niki kene. Oh Iya. nggih. Sing ngethuk Mas Anom. Iya. Wes Mbak Nova lagune apa Mbak Nova? Mau lagune apa permintaan penggemar? Saiki gandeng Mbak Nova kuwi agi gaweke monet pirang-pirang contone lensa budaya ya Mbak Nova. Lensa budaya kuwi. Oh Mas Giyo lho Mbak Nova. Kae Mas Giyo kuwi monete iki ngunggahke fotomu lho Mbak Nova. Napa nggih? Heeh. Tak pikir ki ada apa ki Giyo karo Nova. Iya. Saben aku mbukak ning tren. Kuwi ya gambarmu. MBIG Naila Jaya Abadi. Iya. Ning ora apa-apa Mbak Nova. Tetep berkesenian ya, Dik. Nggih. Tak gadang we. Ya salam kanggo mbahmu, Mbah Yamin. Mbah Yamin ki mbiyen melu aku terus kok. Napa nggih? Heeh. Lah kok saniki mboten? Lah wong repot. Oh. Ana liyane mbok. Oh. Ya lagune apa Mbak Nova? Anje, wah enten pamundutan nggih. Pamundatane napa? Ninggal katresnan apa wae? Oh iya ninggal katresnan. Heeh. Ninggal katresnan. Oh, ngene lho Mbak Nova. Wasis kowe moto kuwi karo pamer HP-ne anyar. Oh, Nggo wallpaper. Siki sing viral donat. Ya ning ndi FB gambare donat. Ya. Us. Oh alah kae wae receh. Ya. Amprih-amprih tenan ya.
sajrone